Amin. Kabagas kuarasan. Amin. Kawilujengan. Amin. Sing gadah hutang gendang lunas utange nggih Pak Bu. Muga-muga ya ora duwe utang ya Pak Bu ya. Hidup merdeka pokoknya. Ya. Woi. Astagfirullahaladzim. Ya. Apa iki mau? Ya Allah ken mau ki jane panggung ki nyapa to Mas? Pripun Pak? Ah wedi. Wah, jalane aku kok tekan kene gek kepiye. Awake dhewe sak kanca uga melu yung melu nyengkuyung kanthi diadani merti dusun utawa rasulan iki ing pengajap muga-muga warga ing Bulu Candirja pun bener to niki? Yes. Beres. Nggih, mugi-mugi muga-muga warga ing Bulu Candirja kuwi mau tekan ngendi? Wungon bareng-bareng ngucapake asta kunjuk ngersane Gusti nyuwun supaya taun kang lumaku iki kabeh pinaringan rahayu wilujeng rancak gangsar nggone padha makarya. Nah, mula Nduk, awake dhewe sak kanca ki ya melu yung melu nyengkuyung kanthi diadani merti dusun utawa rasulan ya. Ing pengajap muga-muga warga ing Bulu Candirja kene tansah pinaringan bagas waras rahayu wilujeng niring sambikala durga mendhak kala sirna tuwa ing boga wastra niring sesakit brastraweri para warga ugi saya wimbuh supeket rumaket sumuyut saeka kapti guyub rukun bandol rompol bantu binantu daya dinayan samat sinamadan lan kanthi semangat kebersamaan kegotong royongan menika saged ambabar kanugrahan katentreman kabagyan lan kaendahan tumrap kita sedaya utaminipun warga ing Bulu Candirja kene iya Mak iki ujube wis diaturake saiki mung kari adegan ketawa ketiwi yo adegan hiburan mongko nek nggawa kanca-kancaku iki mengko wah nek anggere semenyura ngono kuwi wis ana sing ngedep ana mik telu kok didep dhewe ayo iya bengi iki barang iki ana bintang tamune Nduk ana bintang tamune bintang tamune bengi iki ana Mbak to ana Dik Lintang ana Dedek Lintang Kairo karo mau sore ya wis dipucuki lah iki miskome nang nggon kene iki kepiye Mak lah dek kapan kae lak WA aku Mas nginjang nek mucuki niku pripun ya aku ya ini ya ngaten nika oh nggih Mas ya persiapanipun pripun lah kok tekan kene iki jebul miskomunikasi aku kan muni lakone nginjang sesuk nopo Mas tak jawab wahyu katentreman drem aku mau wahyu katentreman yo lah jebul kan kene iki mau Dik Mirza Kairo mau kuwi jebul pengene jejer sing jejer mengko Mbak apa jenenge sing jejer mengko Mirza lah terus sik neruske aku tekan rampung oh ngono heeh alah kuwi jenenge wis komunikasi tak kira ki ya mucuki terus Dek Mirza mengko munggah sak lakon ngono kae nganti bubar aketang sak jam 2 jam ngono kuwi iya Pak jebul arep mucuki nggon apa jenenge mau jejer pisan iya ora dadi ngopo Mak ora apa-apa malah gayeng kok iki mau seneng aku nonton Dik Mirza jan sak cengkok-cengkok iki padha karo pakmu sapa walah iya iso plek cengkoke iya aku ki sok wedi nek sok ditekon-tekoni karo Dik Mirza kuwi lah kepiye to Mak lah aku ki yo ngilmuku ki yo cupet kok ya ditekon Mas nek
ngaten niki pripun? Waduh, kukur-kukur sirah lek ku bal. Lek ku males WA-ke karo kukur-kukur sirah. Engko suwi-suwi rambutku putih kabeh iki nek mikir terus aku ki. Iya wis. Ya Mak Ayu. Ya ono bintang tamune ya gek di jumeneng ae. Arep dijumenengke apa ora? Ya lah ya kudu jumenengno ya wis. Wis pirang-pirang sasi. Ya pirang-pirang dina tekane sesasi. Ora tau kepethuk. Iya. Kok terus bengi iki ketemu meneh ya. Wis dijumenengake. Ngagem spote derek kanca-kanca pun monggo. Nggih, sugeng dalu Dek Lintang. Wah, jan suwe ora ketemu ki. Iya, Nggih. sudah lama gak berjumpa. Nggih. Alhamdulillah Mas, sekarang Alhamdulillah. dipertemukan lagi. Nggih, dipertemukan Soan lagi. datang Iya. Bulu. Iya, Bulu. Candi Candi Rejo. Rejo Semanu. Semanu, Nggih. alhamdulillah. Alhamdulillah, Nggih. roman sangat Mas Gading. Nggih, derek Penontonnya Mangayu luar biasa. Bagio. Luar biasa, jan. Sugeng dalu Bapak Ibu sedayanipun. Dalu. Ya. Alhamdulillah tasik kompak dereng ngantuk sedanten nggih Pak Bu. Dereng. Dereng. Bapak ingkang sarungan ungu niki semangat nggih Pak nggih. Pon ngopi Nggih. wau. Pon berarti mengke ningali ngantos jam 7 mengke nggih. Nggih, Bajan. Semangat ya. Kok jam 7 toh? Masyaallah. Kok jam 7 toh? Iya ora apa-apa. Mbok jam setengah rolas. Lah kan saking jam setengah rolas. Saking semangatnya nggih Pak nggih. Matur sembah nuwun. Alhamdulillah acaranya Rasul nggih mriki nggih. Nggih, Ini. Rasul merti Niku dusun to rasulan. Merti dusun. Nggih. Bersih desa bersih dusun ngoten niku nggih Mas. Nggih. Nggih. Matur menika. Didoakan buat sedaya warga Bulu Candi Rejo. Semanu. Bener tuh tapi Mas Ya ya. bener, Bener Bulu nggih, Candi Pak, Rejo nggih. Semanu. Enggak ya toh cuma itu toh Mas. Mboten. Wo tak sampuk lho kowe madu. Piye Mas? Tak cutat Piye? tuh teh bareng. Tak cutat. Kayak Ora, wedi ya. tibake ya Mas. Enggak, Kan ya ketok kan. iki gagah gede dhuwur Gagah. tibake ya wedi. Heeh. Gagah. Oh, kene bareng-bareng karo kanca-kanca sing isih nom-nom ngene iki wah lambene wis rasa ditata kabeh. Waton do celekop-celekop ngono kae. Iya. Iya. Didoakan Mas Nggih. Gading, semoga warga Bulu Candi Rejo pinaringan kesehatan. Amin. Kabagas kuarasan. Amin. Kawilujengan. Amin. Sing gadah hutang gendang lunas utange nggih Pak Bu. Eh. Muga-muga ya ora duwe utang ya Pak Bu ya. Hidup merdeka pokoknya. Ya. Eh, Wey. Astagfirullahaladzim. Ya, Apa iki mau? ya Allah kan mau ke jane panggung ki nyapa to Mas? Pripun Pak? Ah, wedi aku. Wah, jalane aku kok tekan kene gek kepiye. Gimana ini? Alah kok ngono panggung sing jeblok kene aku dadak ngene iki tenan. Aman apa ora iki? Aman ora? Aman apa ora iki? Kok nek tekan nggon kene aku dadak ngene iki. Lanjut. Dadak menek debok. Sik dibenane sik iki. Aku Eh. wedi tenan iki sampe. Oh, oh. Samene Waduh. Dadak ndelik aku. Pak ngatos-ngatos ya Pak. Nggih, atos-atos mungkin Mungkin ndak. jenengan keblekan lho Pak mungkin Pak. Lek teng ngisor-ngisor. Tenang ya Pak nggih. Kowe nek kowe ubah ambrol meneh kowe wis nang ngono wae. Hati-hati ki nasibe sing ngendang kuwi lho mesake Mas. Mbane wajah pasrah ngono to Mas sampean ki. Wah kayak iki opo-opo pasrah kok, Dik. Nek kae. Lah iya.
Nggih. Aman ya ini ya. Aku mau menengah ini. Wedi tapi. Minggir wae nggih, Pak. Nggih. Ampun minggir-minggir nek mliku malah bles ngono malah. Mriki mawon. Sing tengah. Ya dibenakne dhisik ya, Mas. Gak kena dibenakne tapi ya. Iki nyawa totoane. Umpama brol medun saka dhuwur wesi truk. Hati-hati lho kowe Dwan. Yang baik-baik ya toh. Mugi-mugi Mboten roboh malih. nggih. Mboten ambles sing jelas niku. Ambles. Nggih. Mbok menawa Jadi golekne kanjel. oh ganjele, mbok menawa kabotan dosane sing ngendang. Lah dalah. Nggih. Lanjut ya Mas. Nggih, dilanjut diteruske. Wis. Ngagem. Pokok berdoa yang terbaik ya Mas. Nggih, berdoa Pancen yang aku cek terbaik. ndredeg tapi ya. Pripun? Ndredeg masih grogi. Wedi lek ambruk meneh. Wow, pras. Ngono wis tak jampi-jampi. Nggih. Ora nek ambruk. Nggih, dan tentunya Mas Gading Nggih. pada malam hari ini Nggih. kan juga adik Mirza tadi nderek belajar kata Ah, nggih. panjenengan. Nggih. Semoga mugi-mugi muga-muga tak dongakne Dek Mirza, muga-muga dadi dalang sing keterima ketampa Amin. di masyarakat menjadi kondang seperti Mas Gading ya Amin, Mas Adek. amin. Waduh. Amin. Wah, Gusti iki. Ya wis sip tenan kok Dik Mirza iki pancen. Pripun Mas? Jan Minta swantene iki koreksinya. jan sip. Dalam Swantenipun niku sip. lah nggih, Jos tenan. meniru almarhum. Nggih pun plek wau sak Bapak cengkok-cengkoke kalian panjenengan nggih. juga, Mas Gading. Sak gregel-gregele nggih. Sami. Wah, jan. Amin. Nggih. Nyuwun pangestunipun ya Mas Gading. Nggih. Pun. Siap. Siap. Nggih. Nggih. Niki pripun Bapak Nah. Ibu? Dalam? Nggih, niki mumpung dereng enten pamundutan, Nggih. urung ana tenan jebul. Dereng wonten. Nggih. Biasanya wis laris ya Mas ya. Pripun? Wis banjir pamundutan. Biasa lah niki kula mboten enten sinyale kok teng mriki. Tidak ada sinyal. Nun. Buka apa kok? Mbok ditokke meneh. Nggih, wis mlebu ndi HP ku iki. Sudah masuk notifnya. Nggih, sampun kula Oke. telekane. Dibuka dulu napa gimana? Hmm. Apa iki Mas? Hmm. WA-nya notifnya iki lho iki maksudnya iki. Endi wis mlebu kabeh iki. Mosok ya ora duwe paketan Mas? Duwe to? Sinyale iki Nyale ya. Nggih, asik. Ya, sabar dulu. Di WA wis mlebu lah endi? Ora ana. Mboten enten iku. Oh, dereng wonten. Nggih, dereng enten. Dereng wonten nggih. Dereng wonten sik mlebet tok niki. Dalam? Oh. Wah, iki apa? Ana wis ana. Oh, nggih. Wonten napa Mas? Niki badhe nyuwun lagu Caping Gunung. Caping gunung. Nggih, ngagem parian. Oh, nggih. Caping Saking biasane nganu bagiannya Mbak Anting. Kok merem iki piye iki? ya niki saking niki wau saking Saking Mas Rezali. Mas Rezali. Nggih. Oh, tak kira lek sing kuwi. Sanes nika. Mas Rezali. Nggih, saking sampun pareng nyawer niki wau enten. Pinten? Oh, sampun disawer. Oh, uduh jebul utangku iki mau tinggal ora apa-apa. Nggih, saderenge Nggih. caping gunung ngimpi mawon riyen nggih, Mas. Ngimpi nggih, siap. Nggih, pun dangu mboten nembang ngimpi. Nggih, nganti kimpen-kimpen. Ngagem bawon apa? Lah, Nggih. lah Pripun? bawa ngagem Nggih, bawa. oh, nggih. Nggih. Ayo, Mas. Mbok rada seru. Ngene lho. Ngam
niki enten sik mlebet meneh niki, Mbak. Nggih, Nah, napa? Sugeng Dalu Mbok Limbu. Nyuwun lagu atau gending. Imbang kono katresnanku langgam menika kentun dateng warga masyarakat Bulu Candirjo sembah nuwun. Mugi-mugi Mas Gading tansah pinaringan sehat lan lancar.